lagi kawengku sagung jajan oh nanging sangat tangi kipi oh sang resi kaneka putra kang anjuk saking wiyadi sang resi kaneka putra kang anjuk saking wiyadi Hey, oh. Cek, yuk. Vokalku tambahan Mas. Vokal, oh ya, ayo. Para Sri Kandi, Putri, adik Aki, adik Melvi, Putri dan juga Cynthia bersama Restu Budoyo. Gendera Prantondo wis kumitir kumalang mencorong mewuran kumara sarane tan ana wanja ingkang kacicir sadaya mirati cacut kumrakut untaping mrawadya bala kang hanite turapna putri mangge Restu Budaya Gendera Prantondo wis kumitir gumalang mencorong mewurahan gumrono swarane tan ana wadya ingkang kacicir sadaya mirati kacarung ayo keplake jaipong Mas jos iki lo men siji siji diaturke kaya ngapa budale prawadya bala turangga putri
padha digoyang senggol kiri senggol kanan seraya padha digoe senggol kanan senggol kiri ayo goyangane tak wong oke lengkap-lengkap goyangane Restu Budaya padha digoyang lengkap-lengkap jodangane aduh ayu enake sing karana sing kene aduh goyangane sarwong oke lengkap-lengkap goyangane Restu Budaya ayo Mas Sutris iya Dut apa isi woi ha om jas om budaling wadya menegir gumara campur-wara suarane bete buking lampe kuda lan timbang gapok sur tambur gong feri suling lan trompet rumyung ngawurahan kanjeng belangan koko ayo nduk titata barisane para Sri Kandi Restu Budaya wah ya oh ya ya nah lo ha hey yo oh cha yo oh oh ah oh ah oh ah ho he
Kusumaning ati jejelah senajan lara sakjroning ati lila ora lila aku kudu lila ninggalke sliramu Arsenio Audio. Ayo Mas Hendro. Ya iki lho. Selolo. Lo. Jos. Katuran pinarak wonten dalu punika.
ha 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 oh yo pas asoy goyang Siti. Ha bos hop ha hey do ha hey oh ya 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 ha hop Sotiri sirane ngendi tak goleki ngalor ngidul ora ketemu jebolane kowe melu jarani Di aku nyanding sliramu rawan desa anteng durya lugu awake cilik ora pati lemu yen rawaro ning sirah dadi kalu rawan desa anake wong tani Dek Sutini yen guyu ora ngopati Dek Sutini rawan desa tregem ngaji Dek Sutini kapan bisa urip nyawiti jalo apa dik bakal tak nuruti lambi anyar bakal tak tekani apa jaluk gelang kalem sing gedhi paton sliramu
kelemo tarabi sing pindho balik klambi biru saja pantes tur kancane ayu yen tak lawang ambung guyu sebulane anake Pak Setu kapan bisa dik aku nyending siramu prawan desa anteng Torya lugu awake cilik ora pati lemu yen ora weruh ning sirah dadi kalu hei Dek Sutini prawan desa anake wong tani Dek Sutini yen guyu ora nguwati hei Dek Sutini prawan desa anake wong tani Dek Sutini kapan bisa urip nyawiti yo jalo apa dik bakal tak nuruti lampi anyar bakal tak kali apa jaluk gelak kalung sing gedhi awaton sliramu kelemo tak rapi yo sore nakir sing ditakir godhong karo iso mikir sore yo mikir sing dipikir astu budaya hey oh ah ha hey oh ah ha hey oh ah ha hey oh yo
hey, oh hey, just hey, na, hey, na, hey, na, hey, na, hey, ya, hey, na, ha, hey. Bersama Dila Sakjati kerjasama dengan Javara Entertainment, ada Mas Agung Asoy Sinaksen lintang rembulan jarine tresnamu Tresna kok kang tulus
atiku wis kepacut tresno. Hey, goyang Siti, jas. He ha. Husa, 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 husa. Hae. Oh, hae. Oh, ah. Jaluk silpong lho. Goyang Siti. Eoi. Ho ho ho, ha, yo, just, ho ah, ha hey, ho ah, ha ho ah, ha ho ah, lo. Yo. Mas. Hey, here up, lo. Here. Ya. Lo. Oi. Hah. Ayo lo. Gak suka ngono lagi. Ayo lo tong. Ayo lo. Lo niki matur gunging panuwun. Menika kagem kanca-kanca kusipun ingkang paring kerja samanipun wonten dalu punika kagem campur sari kusuma agung. Tanugi wonten Gavara Entertainment Mas Agung matur sembah nuwun. Tanugi kanca-kanca Amburadul, Cak Kirun dan juga kawan-kawan terima kasih. Arseo Audio Sound System ugi matur gunging panuwun. Bolong ngopi matur nuwun ugi. Op. Ha he. Ho he. Ha Kuning tahu takowa baju kuning siapa yang punya Op ha lo ha hop
dasar murah yen ora kowe luwih becik wegah luwih becik wegah oh oh sing sayo restu budaya Pak Bibit Pak Bibit Pak Bibit lalu kita seserangan kagem pairipun Pak Ulum lan uga Bulia. Apa? Ana panyuwunan apa gak? Lagu sembarang iki ngene, Dik. Karo ngenteni sing ning mburi ki durung cukup, Mas Kirun. Ki lagune manut Mas Dwi ae. Kesayangan. Oke, wis to manut Pak Lusman iki awake dhewe mesti cair. Kayak kurang cair ngombe es batu. Ya. Iki kancane mung ndi kancane sing loro mengke wis mlebu to. Lalu kipun ngatos supen nggih. Pun kesa kondur amargi niki mangke uga wonten tari rampok singa barong tanding kagem menghibur dulur-dulur sedaya cacahe wonten 305.
Ya 305. Lek sing ngisor Kondi iki 304. Tahun Juli sitok nek ngene. 305. Ya. Yo, kita bergoyang bersama. Tentunya masih bersama Restu Budaya. Tentunya untuk malam hari ini kita masih bersama Arsenio Audio Profesional dan juga teman-teman Bolong Ngopi untuk malam hari ini ada di Dela Restu Budaya. Ada Restu Budaya. Kang Mas Buat ibu-ibu yang ada di depan, kita boleh lambai-lambaikan tangan dengan melepas rasa lelah kita untuk hari ini. Sing tak tresnani di DM dhewe aku ora balesi. Apa sliramu wis lali janji suci ngendi kamu wingi. Joko nantris noku kaya dene aku kan Joko